Suatu ketika Kanjeng Nabi dawuh, Aisyah, cintaku mbek awakmu, demenku mbek awakmu ki iku koyok tali pati, kaubdatin fi hablin. Tali ngerti tali pati ora ya? Aku masalah nggak ngerti bahasa Indonesia nih loh ya. Apa jajal tali pati? Tali sing wis gak kena diudari paham ora? Dewi Aisyah lewat tengah jengih Kanjeng Nabi sambil bertanya, "Ya Rasulullah, apakah talinya masih cukup erat?" Pertanyaan nih ibu kita loh, deloken. Lah ya awake dhewe duwe wong tua kaya Mbah Kanjeng Nabi, duwe ibu kaya Dewi Aisyah, mesrane kaya ngono. Lah awake dadi umate, dadi peneruse. Kok lah surah mesra iku piye? Jawabane Kanjeng Nabi, iya kama iya, tetap rapat, padat, tidak bisa dibongkar.